Pun. Pertama. Kamu, ono piro? Limo sementara waktu nol bae nggih gawe pengertian asli yo pirang pi. Ya, mung nyopo depek klawes sampai keklawen kabeh sing nemen aku. Makna rukun. Sing nomor 1 kelakuan atau perilaku. Lah kelakuane sampean sedina none kira-kira keprimen. Api apa ora api, tapi nek nunggu sampean mesti api kabeh. Ora bakal ora api. Munggo awake dhewe. Padahal sarpo. Hah? Padahal sarpo. Kuwi namanya kelaku. Berarti kelakuan atau perilaku ki berarti dibagi ono piro, Mas? Ono api, ono ora. Siji apa? Api. Api. Baik. Loro Ora. ora. Telur ora Ora iki api. masih ora genah apa ora api? Ora api nggih. Tidak baik. Hah? Tidak baik. Api ora lah. Ora api. Ora api kowe. Hah? Ora api. Baik. Ora api. Ora tidak. Baik buruk. Berarti api. Ora api, ora api. Nomor telu. Ya nih. Ora kena. Ora genah. Ora kena. Ora genah. Ini women. Orang genah berarti. Ora genah. Lho, ya aku ana jenengan peres sing wong lakone dina bedino kok ora genah. Normal. Berarti serasa belek kok wis normal. Berarti wis waras. Wis waras to. Wis standar to. Itu normal gitu. Jadi kelakuan atau perilaku ki sing nomor 1 api, nomor 2 api ora api. Bunting. Nomor 3 ora genah, nomor 4 dian, nomor 5 normal. Normal, Pak. Itu tuh normal berarti selesai. Jadi kelakuane wong ki duneke apik mergo lakone apik. Kadang lakone apik pik dianggep ora apik, apa maneh lakone ora apik. Tambah 6. Wong nek duwe maksud apik, kuwi mesti godhone pirang mampu apa ora. Arep ngono kuat. Nah, nang kene kita lagi contoh sapa? Anu. Kuat. Aku buka. Kuat. Kan Mas Budi iki bisa tak contoh. Mas Budi pak nglakoni apik. Karang kadiuman niate pak ngibah. Cara mlaku ngono pak nglakoni sing apik. Tekane nggon temu Bu Amen dilaloki. Mengko langgare ambruk. Lah berarti kok iki nambah iki Pak Api mangke dadine ora apik. Bengi ngimpi apa? Kok ujug-ujug. Ngimpi apa di kowe di? Moro-moro kaya kuwe. Ngimpi apa bengi? Kaya ngono. Ono wong Pak bener dalok iki karena wong mentale ora kuat ngesukmu. Mentale sanding. Api dadine ora apik. Pas ora jejak. Pas ora sampe sing klapen dhewe apa dhewe kabeh lho. Kan jawabnya pas. Yo kira-kira pas jawaban jajal kaya ngopo jawabane ra? Wong kelakuane apik duwe kekarepan apik durung tentu hasile apik. Sampeyan ora tak contohke tak kira wis paham dhewe. Lah ya PD kabeh termasuk sing kandha. Sing mulang sing lakoni, sing diwulang ya padha. Wong kelakuane dhewe. Kene duwe maksud apik wis dianggep ora apik ya pirang pi. Derek jenengane bae kuat apa ora. Sing kuat nang dia. Nek kuat ya nah ora kuat ya nah manggon. Mangan kowe kabeh nadapi karana. Titenono iso dinopo ngomongna.
Dia udah kuat terus. Dia tuh kuat. Kata mang. Ambruk. Nah, dadi sampean ben wong pak nglakoni apik, mesti kudu ujunge dadine apik. Allah tapi nek jenengan insyaallah kuat, ya kepenak Kak. Belajar mumpuni duweni kekuatan. Cara belajar apa nek Pak sing apik berarti sampean belajar karo suket. Dincot-cot tuh si uturip. Nah, pas kae suket teki. Suka teki. Suket teki ya. Kadang nek wong ora pakat diundang-undang ke karang rai-rai teki. Wah, ini pasti padha kae suket teki. Dincot-cot wae sing kuat. Iki dincot mengiki ledek ngesuk pukul meneh yo ngruntuti maneh. Kuwi naon teki. Kudune semprot tok, Pak. Semprot apa manggo diputu. Batu bar ngisuk urip ah. Batu kudu ditipar. Kudune digawe omah. Kudune ditipar. Dasu. Tukul mana? Ah mau. Digawe omah. Jadi sampai ki duwe karakter sing kaya ngono semangate sing apik terus kaya sungguh teki. Edi sing kadang barang ora apik dadi apik, sing ora apik kadang dadi Nemen. apik. Nemen juga. Zaman ben paham pengertiane ra. Muni ra teki berarti basane ora tapi dijukuk hikmahe kanggo kekuatan. Lah kuwi nek iso kemampuane kaya ngono. Dengar. Pak dinyek-nyek po tetep surip. Sini aja kok tetap kuat. Tak kayak cerita dong ini. Yang wis tau krungu ya beneran sih urung tau ya ora apa-apa. Iki pambune sawo kaya pambudalipan iki. Dadi wong nglakoni barang Allah apa ora apik mung kuwi sampean kabeh tapi mung kuwi sing lakoni apik. Maling apik apa ora? Apik. Ora apik ra, tapi sing nglakoni ya apik. Yo mbet seneng kuwi. Mah? Maling. Maling, Pak. Maling. Terus wong nglakoni judi sing do keplek remi misalke, apik apa ora? Ora apik. Sing kertu kae. Ora apik. Ora apik kan bagi sampean, Sing tapi nglakoni bagi sing apik. nglakoni ya Apik. apik. Seneng. Mudeng Di lampu mengi. di lampu mah Ora turu. ora Ora Dua tau. kuat. Kuat. Zakat jego karo melek. Ubat teratus. Anda mana? Kina gua tadi sini kina. Anda terus aku. Kuat ya? Kuat. Kuat. Ora turu, ora. Ora turu, ora Ora mangan maning. Ora mangan Bi. Ora mangan maning. Anda mana? Mana kuat. Dulu Anda. Sampai paham. Kanggo ketara. Bahasane ki cara wong maling kuwi ora apik, tapi nek sampean diambil hikmah dedine apik. Contoh misalke sampean ketekan tamu. Yo nek tamu niki bener-bener ahli bet apa ahli kan kaya ngono mul. Keren tamune kan ana sing mrowa, ana sing ora ngono kan. Ya nah. Nah juga. Dadi ora nah. Tamune ora gen lebu. Angine ya wis gen. Genah. Tapi termasuk golongan jarke ora genah. Tapi sampe sing ngomong kabeh lho ora. Utawa sampan mertamu iki dienggo bolak-balik. Sampan ketamon utawa sampan mertamu. Lah kerekno nang kono pada waktu tersebut tak cukupi wayawan bae gampang. Nek wayah bengi dek kangelan. Beduk. Wayahe pas lu dhuwur. Nek misalke sampan apa kowe mau ditekone tamu Pak ngajak salat, yo nek apan tamune wedo salat. Wong tamu ra kenal. Tamu ora angel. Bener apa ya? Tamune wong Kristen. Nek iso mbogo lho kok alim Ndarani soalnya. Bahasa maling kan istilah bahasa liar ki, Mas.
Tapi nek bahasa nyolong pasti bahasa kene kuwi kok. Pasti nyolong karo maling padha ngerti. Padha mi. Apa kakak sepergure padha Pak Tunggale itu Tunggale. Sami mawon. Terus dulure tuh sampai Pak ngejek kowe. Nek agelem kadang Pak ngejek iki kok pernah kowe priye ora kena. Ndangkai kan kaya ngono. Paham ora? Lha sampean kudu bisa nyolong, bisa maling ilmune. Belajar karo Indro berarti. Ah. Belajar karo Indro. Kayak kono cara tamune kok sugih apa kira-kira ben tamune juga rada tanah anteng ra. Gawe kopi sing semelet, wecan semek, melek. Berarti kan ora lunga, Jo. Ora kabeh. Kok ngombe panas. Yang tak membersih tak nguyuh misalke. Berarti sampean kan berarti nyolong waktu. Iki gawe so. Kira-kira kono ben aja ngerti nek jenengan nglakoni so. Betul nggak Mas aku? Berarti nyolong ya Pak. Nyolong Pak. Nyolong waktu. Nyolong tapi api. Api. Lagi mau kita omong ke si Pak terus terang nek tamune we alibe. Tamune genah. Tamune genah, terus tamune we ya enak. Nah nek tamune jalipanmu kan Kalau gimana? Padha retine kuwi berarti. Kami mawon aku. Lah iki tamu penting pange duit. Pak Opong nek tersinggung sida proyeke ra nang nyok kaya kowe. Batalin. Batalin iki pange gawe kan. Kan kok sih. Nek kaya bejo iki Pak njukuk kudung. Pak pesen mesti pange gawean. Hendro Pak pesen colong. Condong. Kaya ngono sih. Kalipan Pak pesen ayam, lah kira-kira Pak nanti priye mesine rezeki apa dhewe ra. Priye carane? Lah tamune priye carane kuwi mau genah ora genah ra sampean. Iki wong ahli apa wong ora? Luasan didik jebul palang merah. Ngerti palang merah? Oh, malang. Nuli. Talange bocor. Mbak Kri, Borat. Mbak Kri. Yo sing arane palang merah ya sama dipikir bae palang siji to, palang siji. Yo. Gedang-gedang. Sijine meneh gundul, misalke. Siji meneh gondrong, misalke. Ya kowe iki kan ora tak nyebut mulai dikorek lah. Bae. Gondrongan ya. Dipikir di bukan lah aku. Paham ora? Yesus. Jadi sampean ben Pak. Kan ora genah kabeh sampean beken. Kena. Kuwi agamane apa? Kok ora paham. Siji mes anyar-anyaran, wah gemedhe sok gaya. Ngene nang njope ora tau. Kayane ono kae gaya, ngono lho. Paham ora Mas aku? Lah kuwi sampean kudu bisa nyempatke, bisa nyolong, Mbak. Kaya wong mah ing aja konangan. Betul enggak? Berbagai macam alasan. Ada, nek sampean bertamu kayane kene ana kuwi ngendi Pak nguyuh baah ngono, mel prono ngono ora. Misal musolane padhe Pak nguyuh mesra aja nek ora penak ngono bae. Karo lakoni iso. Berarti sampean bisa nyolong Pak. Pak. Paham? Nyandak pernah kita kan pernah maksudnya kita terangi ya. Ada Pak. Bapak malih balik kan ora apik. Tapi nek juga masing apik ya bisa, Pak. Di sisi lain apik, di sisi lain ora tinggal penempatan. Oh tukang kayu nyolong terus kok. Tapi kan rada go bali. Ya ora ngerti kono iki bujun tukang kayu yo tak nglakoni kok. Ora tukang kayu be nyolong. Belajarnya karo Indro nyolong terus. Iki biro ukurane parah dicolong sithik, mau cara nyandak. Oh, Ben pas. Ben pas, dicolong kanan kiri. Nah. Iki bahasa tukang colong tapi ora gowo, Bah. Iki bahasane kaya ngono. Tapi tetep Ben nyolong. aja salah. Ben aja salah, Pak. Nah, kanggo pembelak. Iki berarti lakone sing A. Kopi. Tekan? Terus mau apa? Sing nomor loro? Ora ora, sing mau contoh nek mau tak kayak Wes ngerti. wes. Bertamu. Wes ono Mas. Ah,
Mertamu. Ora ra, pikam mau wis tekan berarti paham mertamu. Mertamu kan nyepak nguyu wong arep apa. Remi main kertu. Sing mau cara meneradus, ora mangan. Ora kuat gampang kok. Kuat mana? Kuat mana? Anda? Cukup ikmai. Apa? Lah kowe mau juga hik. Ae, Bojone ora oleh. padha bae kok sampean nglakoni salat tasbih hajat. Lah kuwi sampean do ngedike wiridan iso kaya main remi kuwi. Betah. Mulai. Ngeleyo Tak malah ngele yo kuat cangme karo dermimi. Sila yo kuat. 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 Apa ora? Remine. Jajal. Mripate mencuru aja lengah. Lengah ya sampean kalah. Ini game. Lah sampean lengah ya game temenan. Model. Berarti sampean game. Colongan. Kecolongan. Itu ngerti maksudnya? Masuk. Lah kuwi ambil hikmah sing Apik. apik. Jikoke kuwi meleke ya ku. Cekelane apa kemau tasbih ya kuat. Padha kae nyekli kertu ya kudune kuat. Regel bubar kabeh. Konangan, Pak. Tangan buka. Ya sampean bejo konang tiba. Kerdune candek. Kartumu dianggepe tasbih. Dianggepe kartumu kuat ora. Wong enteng paling ditimbang ya ora ana sakon. Kadang di tontonan. paham ora ki maksudnya? Nyandek ra? Lah iki gawe contoh perilaku. Mula perilaku ana sing apik ana sing ora, tapi wolah Pak walike ora apik dadi apik, apik cok dadi ora apik mergone kelakuane awake dhewe. Paham? Kuwi namune sing apik. Lah apa maneh sing nomor loro sing ora apik, ya wis jelas ora usah dikandhakake. Ora apik manggon. Apa maneh disusupi ana embel-embele. Aku wis sengit karo baman mbok kono Pak apik manggon ora bakal ora apik. Wis sengit asal. Asale loro wis sengit dhisik. Padahal apik. Padahal apik. Apik ora kan. Tapi manggon ora apik. Ora apik kono Pak digoyong apa mungkin wis dasare wis sengit. Ono ora apik. Paham ora nggih? Wong nek sengit wis apa-apa kabeh wis apik dikai jajan ya muni ora enak. Kae duit yo. Paham ora? Jajan banyu ora Pak. Lek dadi godhong ora banyu wae, dadi banyu lane dadi duit ya gomen. Bisa, wis jajan. Dadi duit kok. Siuk. Godhong ora butuh. Banyu lho wayahe. Duit ini. Duit kok gomen sak wayah-wayah suntul lembe aku apa duit gomen piro apa? Ora mendemi kok. Iki 100. Burung pun ana tambal maneh. Nah. Iki apik utawa ora apik iki dasare nangun lakuane bae dirubah apa ora. Nek muni ora apik kapak-kapakno wis duwe dasare ora seneng ya manggon nemen. Ora takon. Hah? Ora takon apik. Wis ora bakalan apa maning ana nek ora apik tutup. Gogol tekan doyo tekan Ora menang ora madeg-madeg. ora madhep-madhep terus domba-lambe ngasih 3 dina bahkan ngitung di dina entek 40 100 menit Silar lalen. Silar lalen. Kawur. wih dipendem bisane Kartasno iki dianteng iki makome nang kene iki iki sing garong kono kan biasane aku pengen tegel kowe dongket-dongket Terus mati. padahal wong wis nang jero alamku kubur. Lah ya pe ndi ki mbek kejaruk. Lah iya kene. Tuduke. Kene ora tuduke lah langsung. Iya mah CEO. Paham, Pak? Iki sing geger ki. Lah iya. Kok mek kene ye. Padahal ora tau duduake. Jajal sing apik ora bakal. Duduke ora bakal. Iki biyen kiye iki apa Mbah sapa sing apik iki tau ngene ora bakal. Ki biyen sing
Dia cabut. Lu kecap kok di mana? Baru mati mono penjara. Musuhe mono mana? Iso rapi kuwi. Angel kuwi. Lagi. Ya enam. Ya enam. Rana. Ah mau kuwi haune. Ora ah. Lah nomor 3 ora genah wis angel maneh iso ora genah. Lu pasti. Wis ora genah. Ora genah panggona. Bulet ngono. Lah ora genah panggonane sasare. Lah wong ora genah panggonane kok mau tut yo salahmu dhewe. Kata si Yusran, Pak. Yusran tak turun kok. Ada aja turun. Yusran wae. Pas yo, Orang genah, Pak. kok jenenge wong ora genah. Nang opo kok mau Tut. Jan Pak. anut. Yo tetep kowe disalahke kabeh. Kok jenenge wong ora genah. Kelaudian dia. Ora genah ya. Pasti kae pembanda. Terutama kan ditakokke kae wong endi. Men genah. Kan kaya ngono. Misalke wong Nasri alamat PND apa PND kan ngerti. Aja nung hanya khayalan totok muni bisa kaya piye tekan nggon sampean kapusan. Doi kapusan nembe dua. Nyoba kapusan isin meneng bae ora patak. Wisan? Candia. Rata-rata do ora gelem ngaku. Kecuali kono wong ngakoni engko nembe numpangake. Paham ora? Ana ora kan ora bakal. Lah jebul ono pirang pirang. Mergane sing ngiji wae wis gebobok. Sing gebobol karena nang ngono sing familiar. Kan gegere lumrah. Mangke sandak kabeh akhire bodho ngaku. Kan koyo ku sih. Paham ora Mas aku? Sampeyan ben Pak? Pak. Jane ya ora Pak ngaku. Medho ora ngerti. Wong kuwe ae. Tapi kok mrene karang wisan dia jebul kae pokae. Ora padha. Gaya nuntut ngono iki. Hah? Kan kaya ngono. Kan laku. Nek maune ya ora ngaku kabeh. Maune meneng-menengan krana wedi ya bisa, krana sungkan bisa. Wis pokoke macem-macem. Karang nasibe beda ora genah ya angel kabeh wis ora genah. Dapusi pira ya ora sampai ngomongane jare manis wis ngungkuli serbet. Nah, aku serbet nang rene jeneng apa? Gombal. Gombal dikapat gombal lu seneng heboh. Duneke iki sing arek gombal padahal mambune tengah. Jare muni manis ya. Kandak gombal. Kandak gombal jare manis. Padahal mambune setengah ora genah. Kerayuan. Tapi digombali seneng, Pak. Gombali seneng. Lagi gedang iki. Rayuane Rayuan. gombal. Selonyor wis genyar. Nasibe wis ora kerubah maneh. Dan rubahe kangelan. Teko sithik sing disalahke anggota ya terutama dene Pak hidup pengerti Pak kok hidup pengerti ora Pak kok hidup pengerti hidup salah-salah terus padahal hidup wis merui bareng karo barengan wis perlu kabeh bahkan mripate merem hidup ora bakal merem hidup bro tapi sampean orang ngidepi nah sing angel kaya kuwi wali Orang hidupane. orang ngidepi nek bakal pas kaya ngono. Kuwi namane kelakuan atau perilaku. Sing nomor 4 biar.
edan anak. Edan ono ning ati ono. Hah? Edan ning ati ono. Lagi sing angel edan ki angel ki. Basake edan. Iki edan bener apa edan-edanan? Kan kaya ngono. Iki edan bener apa edan edan? Kok edanan. Apa kedanan? Kan angel kuwi mana? Kene kedanan. Lah kan nek kedane kan angel tembone. Nek ora dipethukke urip mari. Ora Oh, gendeng jenenge kedan. Kedan. Ora gendeng wis apa kedan. Ah, kan edan sementara. Edan edan. Rabian edan apa edan edan kabeh. Nek ngono ora keduman. Dan montorannya. Jadi edan kata-kata edan ki maknane beda beda. Gerek penempatane nan. Iki edan sing beneran asli edan sekabehane apa iki edan-edanan? Kan koyo ngono, Cuk. Paham ora maksudnya? Dan Bahasa perkataan ngomong jare nek ora ngedan ora keduman. Ngono apa, Mak? Bener ora, Dik? Jare ora ngedan ora keduman. Dong ngedan kaya ora didumuni. Wong edan Wong ngedan minggu apa? Salah iki bicara ngedan. Aku edan ya. Jare nek muni ora ngedan ora keduman, keren iki pasal sing pas bener kabeh. Dong ngedan ora keduman temenan. Wong kabeh mau ana tempate dhewe-dhewe. Iku sampean bet, Pak. Paham jenenge namane Lah nek asli edan memang berwete ya kapan-kapan ya kangelan kabeh jenenge wong edan. Sampean apa ki mau mungsu karo kuwi ya sampean padha edan, Dik. Edan bareng mati. Wong edan durusi kok. Nah, edan bareng kowe. Wong edan dilayani, edan bareng kowe mesti menine karo kowe mu. Iya. Lah mung sing barengane ku barenge ngedan apa Pak Ati mau edan bareng. Angel kowe, Jo. Bareng edan kok. Paham ora? Jadi sampean ben ngerti nang kelakuan, no? Sing nomor 5 normal. Lah. Normale wong urip, normale wong sehat warasan, yo priye carane berarti usaha yo kerja yo apa priye carane. Berarti kan wong Normal. Jadi wong normal nek dikategorike lanjar padahal memang lain, Ti. Aku muruke kok seneng, ya ora apa-apa. Berarti normal. Normal. Seneng apa? Aku muruke kok seneng muruke iki normal berarti. Lan ora seneng kabeh berarti ora normal. Bahaya. Bahaya Minimal kan. Ah, mereka maksudnya. Senengan ya sih. Aku ngerti kowe maksudnya Mas. Kalipan probleme merono. Lah iki tapi iki normale nek ora taleboke nang kono ndek-ndek masalah. Ya bahaya. Ya. Iki normale wong ngomong. Dialeke kira-kira kae ben paham. Contoh kontrak ngedonke motor. Ya wae normal pingin meri ya normal. Orang malah Atine sempromong ya normal. Nasbe ya normal. Hah? Nasbe ya normal. Nasbe normal. Gua menan ngedonke pit ya normal. Hah? Apa? Ojo sing gede-gede. Ora semprong Mbak gratis. Hah? Wit nang sapa maneh kok jero jare. Lah nang kene iki dudu masalah pit sampean guyon maton, tapi sapa ngerti Mbak Mas yo ngepitutur karo kanca kok. Asik. Jamaah tahlil dikei pitutur Mbak Aman do seneng. Apa sampean nggih, Bu? Kan ora nggih. Nek ora iso. Oleh aman. Nek ora iso numpak pit berarti pitnya Dapat dituntun. Pit kudu bilang pit tuntung. Pit wae. Bisa ngei pitu. Bisa nuntun apa? Bisa nuntun. Paham. Berarti kan maksudnya normal. normal. Nyada? Nah, kok lah nek ngedul pajere ora usah didun. Kene kok pajere didun. Ngedul dhewe Lah lek ngandalane wedan iki Pak. Lah ora. Edan ngono. Nah, sekarang kamu iki dunekke kabeh ono
Diuneketen ora malah jengkel, malah Seneng. Mrenges bareng. Nyoto apa ora? Ya pelajaran kita tuduhke si temen nana. Iki nang kelaku, prilakune sap. Lan babakan ibadah ayo tak lebokake. Lakone sing apik. Priye carane nek sampean Pak ngakoni salat ben sing apik berarti ditata kabeh kira-kira sing apik. Paham ora Mas? Tekan? Iya tetep aku pokoke dibenake mulane kan ora usah grus-grus. Nyepet-nyepet Nyepet-nyepet. tinggal dua diri. pinuping. Wale lah. Coba jero. Nah. Kuali ya, tahu? Orang gawane diurang kabeh. Makate sak pompat. Ya ora sok ya. Yo mati-mati donga yo ono. Gone duran kabeh. Engko dong siji ngene ngisoran kabeh. Kliru jumbuke wae kancane go. Gowo padha bae tukune kembang. Batele ceceran, kerane dhuwur temu nduk. Lah derek cepet-cepet ya. Nah. Kudu otok. Ah, mau? Lah berarti kan maksudnya kan apa? Ora kena. Apik tekane. Dadi ning kon ora apik. Mergorone kliru njupuk. Wis apik iki kliru njupuke kuwi dadine ora apik. Dadi aja namung anggap kabeh Pak lakoni salat apik kabeh kuwi aja mau anggap nang kuwi apik. Mau anggap bener ndak tetep salah. Nek wis salah ya tetep salah, ora bakal bener. Lah ping bener priye ya dibale meneh. Ben kira bener. Mudhek ra maksude. Diteliti. Nah, berarti ana usaha. Berubah nah. Sepo yo kuwe lah. Kewirangan ora sida. Pak kewirangan ora dituker nah. Paham? Iki pas seneng kok wirangan iki. Lah kone durang kabeh kancane. Mukane cocok dadi atasan. Wirang kowe dadi atasan. Di atasan. Ada di bawahan. Kowe cara Pak nglakoni ibadah babakane nang ngene Salat. Sinaune apik lah sing ora apik ya ngrimane ra. Lha wis genah Pak salat ku jarang bengetan, jarang okonan, ya disuwe. Ketinggalan. Bengesan. Jonge Pak anggo celak kaki dudan. Weh, kene mbleset lain mrene nyingking ngilumu kene kok kesetan. Kok setane awake dhewe. Ora gelpo. Ora ngelpo ra. Hah? Ora. Apa kecerang-cerang lah iki sing bapak sampe iki. Nek mereka mingguyi. Dicereng guyu, dicereng guyu. Dicereng Allahu Akbar. Iki we pot apa dudu. Mergone kli. Wis Iki kena wong mudu iki. sing celakan wis salat dhisik, Pak. Kancane anae dicereng. Wis kawane. Lah jangan beli kok cara miring kok iki. Iki mana apa dudu. Jejere malah bubar kabeh dadine ora apik. Kok iki mambune tur menyak mesti dicok Ndelawak. Kae wingi nembe dikubur anyar iki iki biasane ngadeke nang kene. Kerene mau kliru to celana menyimpen dong beli karo mlirik celana mesti. Mripat kok nek celana mripate mesti ombo. Dong mlirik nek ombo mlipat. Justru dia wedi ibadah harus sampean. Jajal sampean. Waduh bae makmum jere sisi ora bojol bubar kabeh. Kaplok kan derek ngapus ya. Pas koyo kuwi pas sembayang rawan. Rawan lah. Lah dong dulu kanca dhewe kene jerit mesti bubar batal kabeh. Ono-ono. Wis itu salat. Lah bubar ana apa? Lah cacat kok buktine. Nek kowe ne padha bae wedi, Pak. Lah kan rame ya. Dadine ora apik. Ora kena kabeh, Pak. Sing wedi Ora genah kan? Paham?
Paham ra ki? Dadine ora Apik. Terus sing nomor telu. Ora nggih. Sisan. Donge sembayang mikire sing ora. Donge Pak Pemur iki wae aku ayat pira, bab kepira, dong iki rakaat kepira. Iki ping 3 apa ping 7 apa ping 4 to? Salah pelibatan berapa? Hah? Baleni. Aku dhisik. Gimana kelar isi? Oh bisa. Oh bisa kan yang mau bisa buat gue. Kewang ngombe kokros. Batal kepo. Wis tak kok. Dia orang kenal lho ki ngomongnya. Pelibatan berapa? Iki ngene. Tak sing ngarane bahasa nek klalen bener ya ora apa-apa, tapi nek bahasa ragu-ragu utawa klalen lebih baik tidak. Baleni mana? Sing ngarane klalen berarti wis rampung, tapi nek durung rampung berarti durung klalen. Ragu-ragu berarti baleni maneh, Mbak. Dibatalke spontan. Langsung. Ragu-ragu. Lah ragu-ragu kok. Ragu-ragu. Jika aku rakaat kepiro, ya muni mesti rakaat kepiro, ora muni bismillah mesti rakaat kepiro. Aneh mah. Orang rakaat kepiro yo ping 3 apa piro ya. Apa Ber? Wis aku yo. Ya mesti sampean ora ngandel jajalan. Coba Hasina. Wis ora dhewe kan ora. Berarti kan Bukan di gone duburan iki sore klalen. Imam nanti. Imam nang buri. Jalan hidung. Wis beli kocok wae. Ya dibatalke panganan iki likan. Wis nah, sebentar aduh, ora krungu ora wis tulis tak budek botos. Kan isih setengah durung budhe. Kan isih setengah berarti durung budhe. Berarti sing kene budhe, sing kene kan ora. Kan 50-50, separuh-separuh. Lah kuwi angene kan dibendi, kan digidul apa dilo, nek lor krungu kidul ora krungu. Angene gerbuk-gerbuk. Nah. Lah sing mami apa? Ya, bongsone ora Ora genah, karang bahane ora genah. Ora genah. Masa digawe kene wis ora sama pikir ora genah. Wis ngomong baleni maneh bae. Solusine kuwi nah. Timbang sampean takok batal ora sah ora angel mumet jawabe. Aku jawab sah, ku nek hukum liyane merasa kae aliran ngendi. Kae pelajaran sapa? Ya lebih baik batal itu Keyakinan sampean. anyar lebih baik. Kecuali kowe klalen wis salam kabeh beda maneh. Tapi nek sing sedakep nang iki kepiro ki mau. Ping 3 apa piro? Makane sembayang marip. Cepet-cepet kok. Apa? Wis marip Pak Danisa. Pak Isa maneh, karek mau dodol bae. Nek maca bis bener Kocok wis ya, Pak. Lah Pak maca bismillahirrahmanirrahim, iki aku mas maca apa? Hah? Ora genah. Surate mau dibaca pindho apa yang terakhir? Pak, sehat. Tuas aku maca Fatih ya pindho. Prasaku aku mau wis ngajung burung. Wis ngacung burung ya. Nah. Berarti kan ngono ya. Berarti kan udah ada dua lain-lain. Obal. Melayu. Bayangane sing nyekli setang. Berarti kan normal dah. Nek sing kilingan ya
Si gilingan si imut berarti. Paham? Solusinya Pak. ngene. Jadi ora gen Seneng. paham. Om? Ngerti berarti maksudnya? Sing ora genah berarti ngerti yo. Ora gen. Aku sing lakoni pirang rakaat iki kadang ora gen. Nah, iki kan klalen. Klalen apa klalen mergo pikirane wis mrono. Pikirane kilingan opo ngono. Nah, Warunge urung tak tutup. Berarti mabur-mabur nih ini nih. Jadi sholat kowe ora tekun. ora fokus. Nek takon wis takut cuma ora fokus. Konsentrasi. Konsentrasi. Padahal wis sakai wingi dongane, yo. Berarti urung dilakoni kuwi berarti. Berarti durung gila. Hah? Urung mangkat ana ora mangkat takut karo jejare. Oh takut karo jejare yo. Nah, apa kan? Nah, larai ku coba Dun. Saurunge salat. Iki tak alamke ben rampung kok. Nggih nggih. Ora tak tutup sih ben rampung lah. Timbang kok ngarepe ngono ngarepe kok kere ngono sa. Oh. Wis engko nah didurung. Nomor 4 berarti edan. Salat terus. Lah sing ngarane edan iki kan mau wis tak kategorike. Ngedan. Ngedan, kedanan, edan bener-bener edan kan apa sih? Sing ngangel kan kedanan. Kudu ketemu. Keron. Paham ora? Nyandak ora? Kedanan. Lah semono kon sampean nglakoni ibadah kedanan temenan ki mesti ora bakal luput. Ora bakal lalen. Isi asolatu hai. Mangkat wis gebi-gebi. Paham ora? Ah. Donge luhur kudu wabi'a wis ora ayat-ayatan, ayate gua kabeh mangkat. Biau, Pak. Piye kudu wabi'a. Durung ayat-ayatan ki maksudnya ki. Sadus. Lah nek ayat-ayatan mesti coba gah. Oke. Goke ono panas, sempromo, ono ayo, ono bringet, ono apa. Sudah kupingin. Paham ora Mas aku? Nyanda. Jadi edan ki aja mau kategori ki macam-macam. Ngedan. Kedanan. Gila Terus sing beneran. nganggo iki kedanan. Paham ora Mas aku? Luhur-luhur om arep-arep. Ah. Lah kowe diusahake ambil makanya sing kaya ngono. Mengharapkan sesuatu sing sifatnya pribadi sing wong liya aja sampe ngerti nek sampean kita arep salat terus. Ya kuwi dong cenget apa gayane ya makan. Padahal keliru kok nek ruko. Arep dhewe. Apa? Pak ora mek nang arep dhewe. Nah. Ngarang-ngarep dhewe malah iso. Mangka dhisik ku ganjaran untung rumatane bingung kowe. Sukole ndop ae kereng ngentok. Kario. Emang di jembatan. Oleh dia tuh. Paham? Mula bahasane nyong sampean kabeh nek ana tumindak ora apik omongane sing ora apik pas kabeh kuwi jenenge sampean wis ganti mangane. Mangane apa Pak? Suket. Lepung. Yo Pak suket teke apa pokoke mangane suket. Nek mangan suket ngisinge mesti muni telep. Oh, tapi sampean berejon telepon. Nyindil Pak. Paham ora, Mas? Nek muni telepon wis kangelan ora dipercaya wong. Kan telepon ngotok. Apa meneh ngene? Telendor nang krinjing dhuwur gantung, yo tipe muni pok. Dopok. Ranjangan diwalik. Amo? Dok tipe katidu, dhuwur muni pok ndok. Wis mangane suket. Nomane ndok. Kami tak kendo katidu dhuwur, angel. Ora ono. Berarti ora ono uliye. Tekane nggon edan. Edan man ketuk, edan ora ketumban. Ya. Edan wis pirang-pirang. Oh, jadi persoalan edan ora usah dipermasalahake. Padha bro edan kabeh. Ini normal bae Pak. Nah,
tekan nggon nomor 5 normal. Sampeng. Wis nek normal wis penak kabeh ah. Aman. Aman Sulaiman. Oh jenenge normal. Pak apa-apa ya kepenak jenenge wong Normal. Dua anak normal ya ah. Ah. Sing dikarep ah. Oke. Kan kaya ngono. Dadi wong Jawa wong apa ki bahasane nyuwun sewu ki bahasane non bejo to. Bahasane none bejo. Sisan kulo Pak Ciloko apa tetep mesti muni bejo. Bejo kowe. Kaya kowe to. Wingi kae kok kae. Bejo maneh bejo maneh. Wis mati bejo. Wis loro. Bener ah? Wis mati bejo nekke bejo. Bejo mayite temu timbang kae mayite ora temu. Ngasih sprene jejal kurang iki. Nyebut pagi. Ora wong mangan iwak. Wong mangan iwak, iwak mangan wong. Iwak mangan wong mangan iwak. Itu aja ngedan. Enak pangan-panganan. Normal Pak kita. Normal ora? Normal. Ah, sudah sampean rodok. Gomrene dah. Nek aja gomrene. Yo wala iwak. Era. Iwak apa dah? Mana menemu jahe, apa apa ya Bendel apa manu? Nah. Semprot ya. Normal ora? Hah? Normal, Pak. Lebah lakon kaya kowe wong ibadah Pak wis normal penak kabeh. Mangan apa ya enak. Maca apa ya enak dirungokke ya enak normal berarti kata-kata ora ono wong ngomong bu. Ge. Wis normal. Berarti penak urip ning Jawa, Pak. Tapi ora Jawa iki bejo kabeh. Lah kan Pak. Iki dudu bejo iki Mas Buya. Coba bapakmu jengane pinter. Lho bojo ya pinter, ndara ya kuat. Priyang kok ya kuat, apa bae ya kuat kabeh poso ya kuat. Ora genah? Ora kuat kok kuat. Ora genah. Ora genah apa ya kuat. Edan ya kok. kuat. Apa maneh normal luwe kuat, Mas. Apik ya kuat, ora apik ya kuat. Bejo. Bejo kuat. Bejo kuat. Bejo normal. Kan kaya ngono. Bejo slamet. Bejo kae ngedan dadi ora ngedan cuk dikepruki. Nulungi. Nyolong pit konangan nang edan pantes wong edan aja kepruki kan imut. Kan ono sih male do. Bejo kuat. Bejo edan. Bejo ngedan. Kan ora ngedan entek kae. No. Bejo Ada edan maksudnya yo. Iki kira-kira tekan. Lah iki babakan nasib nang nek kelakuan perilaku ana 5 ki sapa Pak Tekon monggo. Jadi zaman ben paham lah ditangkepe. Mau nggawe kesempatan takok malah takok iki. Iya kenal ganteng nih. Iya gendena. Iya gendena iki. Enak kok kira wis kesempatan Pak Teko. Burung kesempatan Teko. Berarti paham. Monggo. Betone ngedan kalih bongol niku napa? Bongol karo medan wis sak perguruan. Dadi tunggale sami mawon. Padha bae. Bongol. Perkataan umum beda bahasa tok. Beda daerah. Beda daerah. Tujuane po Edan bongol.
Beda daerah. Iya, Anak kartun. Ya, padha. Produk-produkan. Ayo samane. Lakuane. Jadi sing arane gethuk kuwi Pak Gorindi kuwi tetep gethuk, padi goreng ya gethuk, padi godhog ya gethuk, padi bakar ya gethuk. Sami mawon. Sami mawon padha bae. Paham ora? Goreng ya jare gethuk goreng. Gethuk bakar, gethuk apa ora bakal mangle gethuk tetep gethuk. Ah, berarti ora mangan kowe. Angel mangan apa-apaan dia mau mawur. Lah ya ayam. Ayam. Pas mawur dipangan. Ayo sampeyan Pak Takon. Bule, Pak Takon apa bule? Beda apa takut Aja. Timbangku bali piti-pitian ora yo coba tak Pak Takon mau ngono edan-edane apa kowe. Kowe edan ora kedumban yo piye. Apa edan mlayu ngalor, bali ngidul, ngulon bali ngetan ngono Kolore kondur. Kolore kondur. Heeh. Paham nggih, temenan Sam. Ora takonke. Ora. Ya Robbana, ya Robbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Robbana, ya Robbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Rabbana, ya Rabbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gusti Allah ngapura kenang donya suki dosa dosane lalu Gusti inna wa ghafurur rahim. Amun itu sanang pangan rezeki ya Allah Gusti. Kula nyuwun tambah. Amin. Kula kang keluarga kula. Amin. Kuasa diparing gampang Amin. Pak selamat di akhirat niatun kula yang bersama kami ibadah alhamdulillah. Al-Fatihah. Amin. Iya. Iya. Amin amin ya Rabbal alamin. Ya Rabbal Rabbana atina fid dunya hasanah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azhilil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azhilil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azhilil zalimin bil zalimin wa
sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.